Faslun utawi iki kono agek fasal suwiji wajib apa saumu syahri Ramadan poso sasi Ramadan ala kulli muslimin ing atase saben-saben wong muslim mukallafin kang mukallaf wala yasihum lan ora sah apa saumin haidin saking wong kang haid wa nufasa lan pira-pira wong kang nifas wa yajibulan wajib alaihi ma ing atase haid lan nifas apa al-qada'u nyauri wa yajuzulan menang apa al-fitru mukah lil musafiri ketuwe wong kang musafir safara qasrin kang lelungane wong kang gampangake kosor lelungane wong kang gampangake kosor utawa ngenakake kosor ngenakake kosor li safirin keduwe wong kang lelungan safara qasrin ing lelungane wong kang ngenakake kosor wa illam yasukka lamun ora abot alai ngatasi mon apa sapa asau mu poso wali mari dilan ketuwe wong kang lara wa hamilin lan wong kang hamil wa murdiatin lan wadon kang nusoni ya syuku kang abot alaihi ing atase marid hamil warmudiah telu kowe masyakotan ing abot latah tamilu kang ora nanggung sapa apa kang ora nanggung apa zakat apa kok tak tamilu kang ora nanggung sapa mar'ah wong wadon wong wadon sing lara amil nusoni alfitra ing muka wa yajibulan wajib alaihi mengatase marid hamil murdiah apa alqada'u nyauri wa yajibulan wajib apa atabitu nginepake wa ta'yilu lan nentokake fi niyatin dalam niat likulli yaumin ketuwe saben-saben dina wal imsaku lan ngeker nahan anil jima'i saking jima wal istimna'i lan ngalap seneng-seneng wal istiqoati lan amrih mutah wa anir ridati lan saking murtad wa antuhul yaini lan saking mlebune ain kahanan caufan ing bolongan illa rikohu kejaba idune man al khaliso kang murni atau hiratur kang suci mimadani saking nggon metune itu walaya junnalan ora edan lan yen ora edan sapa man walau lahdatan senajan sedelo wa alayuf malan ora ayan sapa man alaihi ing atase saum ulaya mening saben-saben dina puasa itu wajib bagi orang yang sudah mukalaf. Mukalaf itu anak yang sudah umur 9 tahun bagi laki-laki, bagi perempuan dan 14 tahun bagi anak laki-laki. Dan orang haid nifas tidak boleh untuk berpuasa, akan tetapi nanti disauri setelah lebaran sampai puasa
yang akan datang tahun depan. Dan orang yang musafir, orang yang bepergian boleh membatalkan puasa atau tidak puasa dengan catatan perginya itu pergi yang dapat dikosor. Yang dapat dikosor itu berjarak 84 mil. 84 mil itu seperti sini Jakarta lah. Kene Jakarta, kene Surabaya itu boleh. Karena kene Kalongan ya ora entuk. Karena tidak bisa dikosor mergone cedak. Itu pun kalau tidak keberatan. Nah, kalau misal alah aku wegah nyaure berbodo males nyaure. Sampai tetap poso senajan perjalanan jauh ya boleh, enggak apa-apa. Terus orang yang sakit, orang yang hamil, orang yang masih menyusui itu juga boleh tidak puasa dengan catatan memang sudah tidak mampu la tahmilul fitro. Memang sakitnya itu memang sakit yang luar biasa, sakit nemen darurat lah. Pokoknya nek muni ngelih iku mutah-mutah, nek ngelih iku penyakitnya tambah nemen. Begitu juga hamil. Hamil boleh tidak puasa. Akan tetapi, nah ini ada dua hal. Orang yang hamil karena tidak puasa, alasannya karena bayinya nanti khawatir tidak kena apa-apa. Padahal dirinya kuat, tapi hanya khawatir bayi ini kurang vitamin, bayi ini kurang sehat dan lain sebagainya. Itu double yo nyaur posone ketika ninggal 30 dino berarti mau berbodo nyauri 30 dino ditambah kafarot fidyah, ditambah bayar fidyah. Bayar fidyah berapa? Memberi makan orang fakir miskin setiap hari. Nah, setiap hari Sa'mud itu kekuatan makannya orang miskin itu berapa? Misal sak panganan kok 10.000 berarti ping telu mangan ping telu berarti 30.000. Sehari berarti didenda 30.000 juga bayar poso. Wis nyauri poso ditambah nyauri fidyah. Karena apa? Alasannya anak endaan kenopo-kenopo padahal dirinya sehat mampu. Tapi kok anak alasannya dirinya enggak kuat, memang enggak kuat. Sudah pasti nek dirinya enggak kuat, lemes, pasti berpengaruh pada bayinya. Berarti kalau alasannya dirinya memang enggak kuat, itu sudah pasti efeknya ke bayinya. Kalau seperti itu hanya bisa nyauri posone tok, utawa hanya cukup nyauri posone tok ora usah bayar fidyah. Itu dicacak poso pisan kok ngliyeng, lemes, mutah-mutah, ora kalau iki lebih baik tidak usah puasa karena tidak kuat secara badannya juga berpengaruh pada bayinya. Tuh, paham ya? Begitu juga wamur diatin orang yang nusoni, wong nusoni badannya sehat, gak kenapa-kenapa, kok ora poso, jare melasno anak nek air susunya tidak keluar. Itu juga sama, engko nyauri poso yo bayar fidyah. Tapi kalau memang dirinya memang gak kuat, dicacak poso pisan kok ora kuat, digawe nyusoni anake kok ngliyeng kaya arep semapu-semapu to, berarti sudah pasti awake dhewe ora kuat berpengaruh pada bayinya. Kalau seperti itu hanya membayar puasa tok, nyauri poso tok, ora usah bayar fidyah. Paham ya? Itu.
Bismillahirrahmanirrahim. Oh, anu ya. Nah, nek wajibu tabitu wa ta'yinu fin niyati. Lah wajib kalau malam menyatakan bahwa kita niat besok akan puasa. Karena kalau tidak diniati dari malam pas sahur atau sebelum subuh maka puasanya enggak sah. Harus diniati nawaitu sama wadin dan seterusnya. Miyaumin imsaki sebelum imsak. Terus anil jima'i wal istimna'i wal istiqoi. Kalau awan-awan jima atau ngalap seneng-seneng itu berarti wong mantenan nikahan kok arep poso. Wong Jawa kan akeh ya arep poso do nikahan. Nah, ketika pengantin baru kembul kluntang-kluntung karo bojone diharamkan jima. Kalau sudah al-imsa wis stop. Engko bukane ngenteni maghrib, nek pengin maksudnya bukane mangan bojone engko nek wis maghrib, nek wis buka. Jangan sekali-kali wal istimna'i lan ngalap seneng-seneng. Ngalap seneng-seneng itu yo seneng-seneng lah. Ora kemudian jima tapi yo bersentuhan, yo saling mengapa jam? Mengemek-ngemekan, mengambung-ambungan. Wis pokoke ngalap seneng-seneng lah. Ngalap seneng-seneng tapi tidak sampai jima itu pun tidak diperbolehkan. Terus wal istiqoi sampean ora mutah kok dimutah-mutahno, disoboki. Men mutah. Mergone nek mutah niku plong, wetenge ambyar. Wetenge rileks ora mual-mual. Nek jarak dimutahno, nah itu tidak boleh, batal. Lah nek batal apa kudu mangan tidak boleh. Batal tetap ora untuk mangan. Tetap ora entuk mangan. Tetap ngenteni nganti maghrib, kan rekosene kaya kowe tapi tidak dianggap puasa. Lah kalau jima siang-siang, nek malam terserah, karo bojone malam ya terserah, sementing aja nganti subuh. Itu berat. Beratnya apa? Harus puasa 2 bulan berturut-turut. Puasa 2 bulan berturut-turut padahal 1 kali tok. Tidak boleh membatalkan walaupun 1 kali. Sampean didenda khilaf bar nikahan awan-awan istimna ngalap seneng-seneng yo tembe pandeng-pandengan. Wis ngemek. Selanjutnya wis ora godho kuat kabeh. Bleng beblasan khilaf. Ya Allah Gustinya iki dhewe poso sih yo. Itu nanti setelah Lebaran harus dikodok, disauri 2 bulan berturut-turut. Tidak boleh muka. Wis 59 nggere sedina kok muka karena melu batu misal, ora kuwate muka membatalkan puasa, harus diulang dari awal. Berarti sing 59 ora kanggo. Kudu dibeleni meneh. Pak ora mampu poso, Pak. Kerjaane berat, Pak. Berarti memberi makan orang miskin
60 orang. Berarti 30 kali 60. 3 kali 6 berapa? Berarti 1.800.000 dendane. Dene sing mangan biasa 10.000. Lah nek 15.000 nggih ngepingake ping 3 berarti. Berarti 45 ping 2 bulan berarti ping 60 jal. Poso ora kuat, ora gablek duit sisan, wis ora duwe kae iki. Nah, kaya Rasulullah biye wis diomongi bule-beli, nek poso aja pisan-pisan kembul karo sing wedok, apa maning sampean hamba Allah. Ana sing pengantin anyar melu ngaji karo Kanjeng Nabi. Hati-hati lho. Aja nganti kembul karo bojone. Aja nganti jima nang awan bulan Ramadan. Nggih Kanjeng Nabi. Tapi dilala godaan setan dan jin. Nah, sing difitnah jin setan meneh. Padahal jin setan ora melu ngrasakake. Khilaf. Akhirnya sowan karo Kanjeng Nabi, ya Rasulullah ketiwasan Kanjeng Nabi. Ana apa-apa. Kula wingine kan ngaos kalian jenengan. Poso-poso awan kan mboten angsal kembul sing wedok kula lah kula niku khilaf Kanjeng Nabi khilaf piye maksude nggih karena nyatane pripun nggih pengantin anyar ya kebablasan nggih Kanjeng Nabi ya wis aja baleni meneh disauri bar bodho 2 wulan poso berturut-turut apa maning poso Kanjeng Nabi wong kula nek ora buruh ora iso mangan Kanjeng Nabi buruhe kula abot ngusungi kurma. Nah orang ngusungi kurma ora iso mangan Kanjeng Nabi. Kowe angel kandenanmu kok. Nggih kilap Kanjeng Nabi ya wis mangane wong fakir miskin sedina 1 mut. Berarti nek cara saiki 30.000 minus-minuse. Lawu jangan karo jengkol. 10.000 berarti 30.000 sedina 30.000 piye? Ya Rasulullah sak negara Arab kula sing paling pelarat Kanjeng Nabi. Mboten mampu kok boro-boro ngeki wong nggo mangan awake dhewe kula dhewe mawon kadang mangan kadang mboten. Pancen ngeweng angel ketuturanmu kok. Angel temen tuturanmu. Ya wis iki gandum lebdum-dum-dumno wong sak. Dum-dumno wong swidak. Kowe senenge wong pelarate kaya kowe wis ngeweng wis di ngapura. Wis ora kuat poso, ora ngeki fidyah, malah dikeki gandum kon ngeweh-wehno wong fakir miskin, turahe nggo mangan kowe jare Kanjeng Nabi. Nah, matur nyuwun Kanjeng Nabi, tapi aja pisan-pisan baleni meneh. Nggih Kanjeng Nabi wong wingi niku ketiwasan Kanjeng Nabi kilap Kanjeng Nabi kilap. Kilap baleni meneh awas mboten Kanjeng Nabi. Anu ya. Iki penting niki. Wa aniridati lan saking murtad wa antuhul aini jaufan. Kok masih puasa, kok kalian melakukan kemurtatan itu mutlak posone batal. Wong isih poso kok agama Islam jebulane malah tambah payah kok. Aku arep metu ka di Islam arep milu kanggo sing Kristen kae. Kaya kowe tok wis murtad. Metu niat metu nglakoni metu ka di agama Islam itu murtad. Ora usah poso wong murtad tok, wong wis dadi wong kafir kok. Itu ya, ora usah poso. Terus idu ngelek idu juga membatalkan. Tapi antuhuli ainin jaufan. Mlebune sesuatu ning weteng ilarik kota kholiso. Apapun yang masuk dalam perut atau ning bolongan itu membatalkan puasa. Entah itu ngrokok senajan ora maregi
Entah itu jagung diseselake ning kuping men mlebu menjero apa opil ning kene jenggol disurung sisan ben nambahi energi itu juga batal. Apapun yang dimasukkan dalam jauh bolongan itu batal. Lah kalau suntik karena suntik ning bokong utawa ning lengan tidak membatalkan karena masuknya tidak lewat bolongan lubang. Ya. Itu illa riqahu khaliso, itu yang masih di tenggorokan, yang masih murni, tidak bercampur riak. Nah, ini kan campur riak ya. Sing murni bener-bener neng kene sih dilek nggak apa-apa. Kecuali kalau itu sudah di atas lidah. Lalu dikemu-kemu kayak gini, lumayan panas-panas kayak gini ngumpul nolai itu. Berkumpul dilek, alhamdulillah. Gusti Allah karo malaikat ora weruh bae kok. Ngomong kaya kuwi tok kuwi wis murtad, melecehkan Allah dan melecehkan malaikat. Itu sudah murtad. Nah, Nabi Muhammad kok ngaku-ngaku dadi nabi utus kekasih Allah. Ya mending nyong timbang Nabi Muhammad. Kaya kuwi tok wis murtad. Hati-hati wong dalan murtad iki pirang-pirang. Melecehkan Nabi Allah, melecehkan malaikat, melecehkan kekuasaan Allah, melecehkan Allah itu sudah murtad. Hati-hati kalau ngomong. Kemana pas bulan Ramadan pas siang. Lah nek salat Allahu Akbar idune ning dhuwur ilat. Aduh ya Gusti iki priye iki salat. Dilek ya posone batal wong seneng dhuwur ilat, ora dilek kok isih salat ning tengah pisan. Piye carane didokake ning sake? Mlengos, nulih, ngisor. Karena apa? Ludah itu tidak najis. Karena apa? Karena hanya di luar, hanya di tenggorokan sama di mulut toh. Lah kecuali kalau waduh weteng kaya mendhuwur. Terus rasanya kaya pedes no sih. Lah itu ya tidak boleh. Itu berarti cairan yang dari perut naik ke atas dan itu harus dibatalkan nek ora kuat didoake batalake salate terus engko nyusul nek ora kuat marah itu sing datang dari perut yang membawa najis men jelas terus wa alla yajuna walau lahdatan wa alla yugma alaihi kullayaumin wala yasihu shaum. Orang yang gila walaupun sebentar itu membatalkan puasa atau orang ayan. Sampeyan poso ditelepon karo pacare yang saiki putus. Lho kok putus Mas? Iya. Aku ora cocok karo sampean. Mbok aja Mas, putus. Ya Allah Gusti Mas. Langsung guyu dhewe, nangis dhewe, guyu dhewe, nangis dhewe. Akale ilang dadi edan. Wis batal posone. Utawa ayan iku moro-moro tiba. Gedutur tiba. Dibruki uwuh sampah baru siuman lagi. Itu namanya ayan. Itu pun membatalkan puasa karena sudah hilang akal pikirane. Ya. Wala yasihu lan ora sah apa saumul idaini poso loro. Wa yaumu tasyriki lan dina tasyrik. Wa kadzalan kaya mengkono-mengkono
iteni ayami tasyrik anisful akhir utawi separo kang akhir min Sya'ban saking wulan wa yaumu syakilan dina syak dina sing mamang ila ayasila kejaba yen to nepung sapa manhu ing yaum. Termasuk tidak sah puasanya kalau pas riyo Idul Fitri. Wong isih mayasane do mangan lontong kupat kok poso. Tidak diperbolehkan. Harus membatalkan puasa. Nah, kecuali kalau sudah lewat Lebaran 1 hari ya boleh melanjutkan puasa, namanya puasa Syawal. Poso Syawal 7 dina dicatet poso setahun. Terus dina tasyrik itu 3 hari setelah Idul Adha, itu namanya hari tasyrik 3 hari. Itu juga tidak boleh berpuasa. Sunnah. Utawa separo sing akhir dari bulan Sa'ban itu namanya Yaumusyak. Dino sing mamang. Separo akhir dari bulan Sa'ban itu juga tidak boleh berpuasa kecuali kalau memang puasanya sudah berturut-turut. Aku wis poso apa Pak setahun iki. Jadi tetap dibolehkan berpuasa karena itu sudah menjadi runtutan. Bima kelawan barang qablahu